Salam patunggilan. Pasamuan ingkang kinasih keparenga pradataning pasamuan ngaturaken sugeng rawuh dhateng sedaya warga ingkang kepareng sowan ngabekti ing pangibadah menika. Utaminipun tamu ingkang nembe pindah nderek pangibadah sugeng rawuh, sugeng pangibadah. Ugi pradataning pasamuan ngaturaken sugeng ambal warsa dinten wiyosan menapa dene dinten nikahan antawis tanggal 9 Januari 2023 dumugi gangsal 11 Januari 2023. Mugi Gusti tansah paring berkah dumateng panjenengan sami. Ingkang badhe ngladosi ing pangibadah enjang menika inggih Bapak Pendeta Stevi Christian Rumere. Sumangga kita nyawisaken manah kita piyambak-piyambak lumebet ing pangibadah. Pasamuan kaaturan sami jumeneng. Kita wiwiti kanthi memuji asmanipun Gusti saking Kidung Pasamuan Jawi angka 11 padha setunggal ngantos kalih kula samya tetunggilan. Kula samya tetunggilan ngabekti mring Pangeran wit sinungan kacekapan wabagas kasarasan kula tansah ngunggul Gusti Pasamuan kasihipun Gusti, swawi sarengan kita lumpet wonten ing pangabekti enjang menika. Kita nyawisaken manah kanthi ing salebeting manah kita mungel ingkang mekaten. Pangibadah kita ing enjang menika kita tindakaken ing dalem asmanipun Gusti Allah Sang Rama ingkang nitaken langit lan bumi lan ingkang boten nate nilar pakaryane astane so ingkang langgeng sih katresnanipun. Sih rahmat so tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita ing dalam Gusti Yesus Sang Kristus tumrah mring pasamuan. Amin. Bapak Ibu katuran pinarak. Bapak Ibu dalapura sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti sugeng enjing. Shalom. Nggih sehat nggih. Pun salaman apa dereng niki wau? Sampun nggih, monggo diambali malih. Kalian diparingi senyum yang termanis kanan kiri depan belakangnya. Nggih, sugeng enjing Gusti berkahi.
Nggih. Nggih, Bapak Ibu, dalah para sederek mugi jawat asto salaman panjenengan menika nggugah semangat kita pagi ini nggih. Yang tadinya tasik ngantuk-ngantuk ngoten sudah bergairah lagi. Nggih, Bapak Ibu dalah para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti enjang menika lumebet wonten ing minggu kaping kalih ing taun 2023. Kita sesarengan wanguning pangabekti enjang menika sesarengan anggen kita wangun wanguning pangabekti kaparingan jejer utawi dasaring pangabekti mawi tema liturgis berkomitmen terlibat dalam karya kerajaan Allah. Menika tema liturgis Gereja Kristen Jayawetan lan dasaring anggen kita sarengan mangun pangabekti enjang menika ingkang dados tema khotbah inggih menika merengkuh semua orang. Niki lek dijawakne ngoten dos pundi nggih? Merengkuh semua orang. Merengkuh niku kan ngerangkul nggih. Sanes moro ngerayuk gitu nggih. Merangkul semua orang. Merengkuh semua orang. Menika ingkang badhe kita gegilut sesarengan wonten ing enjang menika. Pramila Bapak Ibu, dasaring pangabekti menika monggo kita sesarengan sambeti kanthi ngrepekaken pamuji kidung pasamuan Jawi angka 200 kandasa setunggal kita sami tinimbalan sarengan kita pujiaken. Kita sami tinimbalan supados dereng ladosi akaryane Gusti Yesus dateng sesami amartosaken kabar dingan di Injil lengkar rahayu dateng salib para bangsa ing alam donya tiang pitados kedah wonten pandamel kang nyoto klayan ikhlas mitulungi yang kang sinang soro sanadyan kita pinangkanya saking maneka bangsa ing sesarengan nindakaken pakaryan kang mulya. Bapak Ibu dawuh pangandikanipun Gusti kaserat wonten ing Injil Matius 21 kula waos kangge panjenengan sami ayat 37 ngantos 51 minangka dasar angin kita nelangsani dosa tuin kalepatan kita. Mekaten suraosipun dawuh pangandikanipun Gusti kaserat wonten ing Matius 21 ayat 37 ngantos 51. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dewi. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Bapak Ibu menika hukum kasih. Ingkang ngemutaken kula lan panjenengan kados pundi lampahing gesang kula lan panjenengan. Kita ingkang dipun utus Gusti Allah nresnani Gusti kalawan gumolonging ati, gumolonging nyawa sarta gumolonging budi kita. Sarta kita dipun utus
nelaaken katresnan dumateng sapepadan kita. Punapa kita sampun estu-estu saged nindakaken kala wau kanthi sampurna. Pramila kita mangertos Bapak Ibu sejatosipun kita dereng estu-estu saged nindakaken sedaya kala wau kanthi sampurna wonten ing pigesangan kita. Pramila sumangga saderengipun kita lumampah wonten ing pangebekti kita sarengan tumungkul wonten ing ngarsanipun Gusti, kita ndedonga nelangsani dosa tuwin kalepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Monggo kita ndedonga. Kanthi kebaing raos syukur kalosa anumarek wonten ing ngarsa paduka Gusti, ngaturaken panuwun awit paduka sampun karsa ngreksa saha ngrimati pigesangan kawula sami. Katite enjang menika paduka karsa nunggelaken kawula wonten ing papan pangabekti menika kanthi kawilujengan. Estu Gusti sedaya menika dados pratandha bilih paduka tansah nresnani gesang kawula. Nanging bilih kawula ngengeti kawontenanipun gesang kawula Gusti, estu-estu kawula rumaos bilih gesang kawula menika tebih saking sampurna. Lampahing gesang kawula asring boten condong kalian karsa paduka. Kawula mangertos bilih gesang kawula menika estu-estu dereng miturut karsa paduka. Pramila enjang menika Gusti, enjang peparing paduka menika, paduka sampun karsa nimbali saha nunggelaken kawula. Kawula ngakeni sedaya dosa tuwin kalepatan kawula ingkang sampun kawula lampahi wonten ing pigesangan kawula sami. Kawula nyuwun paduka karsa mbirat sakathing dosa tuwin kalepatan kawula, satemah gesang kawula kasucikaken malih. Lan kawula pantes nampi berkah peparing paduka wonten ing pigesangan kawula. Kawula pitados bilih paduka karsa mbirat sakathing dosa tuwin kalepatan kawula. Paduka karsa nuncakaken manapartos kawula satemah gesang kawula kaenggalaken malih. Lan kawula nyuwun pitulungan paduka Gusti anggen kawula ngupadi gesang ingkang condong kalian karsa paduka. Mugi Roh paduka ingkang suci tansah nganti lan kawula kasagedna nindakaken gesang cunduk kalian karsa paduka. Matur nuwun Gusti, kawula pitados paduka midhangetaken pasambat lan panyuwun kawula menika lan paduka karsa mbirat sakathing dosa tuwin kalepatan kawula. Pramila kawula pasrah sawetah gesang kawula wonten ing ngarsa paduka ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus minangka juru wilujeng kawula ingkang sejati. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sarengan sumangga kanthi suka bingaing manah kita tampi pawartosih rahmat pasamuan kula aturi sami jumeneng. Pawartosih rahmat kangge kita ingkang sampun estu nelangsani dosa tuwin kalepatan kita. Kaserat wonten ing kitab Efesus bab sekawan ayat 3 dosa kalih ingkang mekaten suraosipun. Aluwung padha nindakno kabecikan lan padha sumanao siji karo sijine. Padha apura ing ngapura kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus iya wis ngapura marang kowe kabeh. Bapak Ibu dalah para sedherek ingkang rahayu, kita ingkang sampun estu-estu nampi sih palimarmanipun Gusti inggih menika pangapuntening dosa. Monggo sesarengan kita wujudaken kabingan kita raos syukur kita menika kanthi sarengan kita ngerpekaken pamuji kidung pasamuan Jawi angka 100 kandoso sekawan kita pujiaken padha setunggal ngantos kalih. Gusti sestu kula tresna.
Kula angatos Gusti siang layan ratri kanthi pitados Gusti berkahi. Yenugilan Gusti Srogi Nudo Kula saged unggul maring dosa. Kula angantos Gusti siang layan ratri kanthi pitados Gusti berkahi. Pasamuan katuran pinarak. Bapak Ibu dalapor sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti sarengan sumangga kita nyawisaken manah kita lumebet wonten ing pamedharing Sabda Mulya. Bapak Ibu kang kinasih, sumangga kita nyapaken Alkitab kita. Waosan ing injang menika kapetik saking Yesaya 52 ayatipun 1 ngantos 9. Lajeng ingkang kaping kalih lelakoning para rasul, kisah para rasul bab 11 ayatipun 3 sekawan ngantos 53. Sumangga kita sesarengan sami ndonga nyuwun pepadang saking Gusti. Allah Rama kasuwargan ingkang kawula sembah lan kawula bekteni wonten ing dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Ngaturaken agunging panuwun Gusti sampun nuntun kawula sami ing papan pangibadah menika. Duh Gusti Allah, ing wekdal menika kawula badhe sesarengan maos isinipun kitab suci. Mugi Gusti piyambak ingkang ngreksa, Gusti piyambak ingkang madangi papan pangibadah menika, supados kawula sami mangertosi punapa ingkang dados kersanipun Gusti. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Pendhita Stevi Christian Rumere ingkang kautus medharaken Sabda Paduka. Mugi Gusti paring roh ing pepadang lan roh ingkang wicaksanan supados punapa ingkang kaucapaken menika namung karsanipun Gusti piyambak. Mekaten doalah atur panuwun kawula pasrah wonten ing ngarsa Paduka, kawula sagah mirengaken Sabda Paduka. Amin. Yesaya 52 ayatipun 1 ngantos 9 ingkang mekaten suraosipun. Abdine Pangeran Yehuwa, delengen iku abdining sun kang sunasta, pilihani sun kang ndadekake renaning sun, kang wus sun paringi rohing sun supaya banjur ngundangake kabeneran marang para bangsa. Iku ora bakal alok-alok utawa nyerokake swarane lan ora bakal ngumbar swara ana ing dedalan. Rayung kang pepes tumelung ora bakal kaketok. Tuwin uceng-uceng kang melik-melik ora bakal dipateni. Nanging iku bakal ngundangake kabeneran kalawan setya. Awake dhewe ora bakal lesah lan ora bakal pepes tumungkul nganti wis rampung anggone njejegake kabeneran ana ing bumi. Sakehe pulo-pulo ngarep-arep marang piulangi. Mangkene pangendikaning Gusti Allah Sang Yehuwa, kang nitahake lan jereng langit, kang beber bumi, dalah kabeh kang tukul ing kono, kang paring ambekan marang umat manungsa kang manggon ing kono, sarta kang maringi nyawa marang kang padha urip ing kono. Ingsun iki Yehuwa,
wis nimbali sira supaya ngundangake kaslametan. Wis ngasta tanganira. Ingsun wis ndapuk sira lan maringake sira dadi prajanjiane tumrap umat manungsa, dadi pepadang tumrap para bangsa. Supaya ngelekake mripat kang wuta, ngwetokake wong hukuman saka ing tahanan, sarta para wong kang dumunung ing pepeteng saka ing panggunjaran. Ingsun iki Yehuwah, yaiku asmaningsun. Ingsun ora bakal maringake kamulyan ingsun marang kowe, marang wong liyane, utawa kasuwur ingsun marang reca. Pameca-pameca biyen saiki wis padha kelakon, bab-bab kang anyar bakal sun murupake. Sadurunge bab-bab iku kelakon, sun murupake marang sira. Waosan ingkang kapelang kalih lelakoning para rasul bab sedasa ayatipun 3 dasa sekawan ngantos sekawan dasa 3 ingkang mekaten. Rasul Petrus paring piwulang. Rasul Petrus banjur medhar pangendikane mangkene. Kula sampun saestu mangertos bilih Gusti Allah boten bedak-bedakaken tiyang. Saben tiyang ingkang kagolong bangsa punapa kemawon, ingkang ngabekti dhateng Pangeran saha ingkang nindakake kalersan punika ndadosaken ing keparenganipun Gusti Allah. Pangandika ingkang supados kadhawuhaken dhateng tiang-tiang Israel inggih punika pangandika ingkang martosaken bab tentrem rahayu dening Gusti Yesus Kristus ingkang jumeneng dados Gustinipun sadaya tiyang. Panjenengan sadaya sampun nguningani sawukawis ingkang sampun kalampahan wonten ing saindenging tanah Yudea wiwit saking ing tanah Galilea. Sasampunipun baptisan ingkang kaundangaken dening Nabi Yohanan inggih punika bab Gusti Yesus saking Nazaret. Anggenipun jinebadan dening Gusti Allah kalawan Roh Suci saha kasekten. Panjenenganipun ingkang tindak mider-mider kalayan nindakake kasaenan sarta nyarasaken sadaya tiyang ingkang kawasesa dening iblis amargi Gusti Allah nunggil kalayan panjenenganipun. Wondene kula sadaya punapa sami dados saksi tumrap sadaya ingkang dipun tindakaken wonten ing tanah Yudea saha ing Yerusalem. Wusana lajeng kasadanan dening tiang-tiang sarana kagantung ing kajeng salib. Ing 3 dintenipun Gusti Yesus punika dipun wungokake dening Gusti Allah saha sampun dados kaparanging Allah. Bilih panjenenganipun lajeng ngatingal. Boten dateng tiang sabangsa sadaya nanging dateng para seksi ingkang saderengipun sampun tinuding dening Gusti Allah. Inggih punika dateng kula sadaya ingkang sampun nderek nedha lan ngombe kalian panjenenganipun sesampunipun panjenenganipun wungu saking antawasipun tiang pejah. Punapa dene panjenenganipun sampun paring bebahan dhateng kula sadaya martosaken dhateng sabangsa supaya saha dados paseksi bilih inggih panjenenganipun punika ingkang pinasti dening Gusti Allah dados hakim tumrap tiyang ingkang gesang saha ingkang pejah. Inggih panjenenganipun punika ingkang dipun sekseni para nabi sadaya. Bilih sinten ingkang pitados dhateng panjenenganipun badhe tampi pangampunten dosa margi saking asmanipun. Mekaten wasunipun Gusti. Amin. Waosan Injil kaserat saking Injil Matius. Matius bab 3 ayat 13 ngantos 17 ingkang mekaten suraosipun. Injil Matius bab 3 ayat 13 ngantos 17. Gusti Yesus dibaptis Nabi Yohanan. Nalika samono Gusti Yesus saka ing tanah Galilea rawuh ing bengawan Yarden murugi Nabi Yohanan. Karsane supaya dibaptiso. Nanging Nabi Yohanan menggak unjuke.
kawula ingkang perlu paduka baptis. Lah kok paduka ngrawuhi kawula? Nanging Gusti Yesus paring wangsulan pangandikane. Wis to, cek ben. Amarga iya mangkono iku patute aku lan kowe padha netepi saking kabeneran. Nabi Yohanan tumuli sumarah. Sawise kabaptis Gusti Yesus banjur mentas saka ing banyu. La ing kono langit tumuli piyak lan panjenengane mirsa roing Allah tumedhak. Pindha manuk dara anedhaki panjenengane. Banjur ana swara saka ing swarga kang ngandika, "Iki putraning ingsun, kekasih ingsun, kang ndadekake renaning penggaling ingsun." Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, lan ingkang kasebat rahayu inggih menika saben tiyang ingkang sami midhangetaken pangandikanipun Gusti lan ingkang ngatosaken nindakaken wonten ing pigesanganipun. Haleluya. Bapak Ibu dalam poros derek, shalom. Nggih, sepindah malih, shalom. Nggih, Bapak Ibu dalam poros derek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Dinten menika ingkang minggu kalebet minggu ingkang kaping kalih wonten ing taun 2023. Terus pundi raosipun Bapak Ibu? Wonten bentenipun napa mboten? Ada bedanya napa mboten? Napa tasik dereng krasa? Sik anyar niku biasae sik seneng-senenge ngoten nggih. Masih baru biasanya masih sik urung krasa abote. Nggih, Ibu Bapak wonten ing kalender liturgis Gereja Kristen Jawa Wetan semanten ugi wonten ing gereja-gereja Protestan minggu menika kalebet minggu baptisan Gusti Yesus. Satu peristiwa ingkang penting wonten ing pigesanganipun tiyang Kristen. Lan ing samangke ugi kita sarengan gumuli tema merengkuh semua orang, ngrangkul sedaya tiyang. Niki nek umpami diplesetke oleh tang ngrangkul bojone wong. Mboten angsal nggih Bapak Ibu. Kalau jaler kalian jaler ngoten mboten napa-napa, estri kalian estri niku suatu yang lumrah. Merengkuh semua orang. Ibu Bapak, anggen kita sarangan gegilut kula badhe miwiti setunggal kasunyatan wonten ing pigesangan kita sebuah kenyataan yang menyatakan bahwa karana katresnanipun ingkang ageng Gusti Allah menika rawuh wonten ing jagat. Karena kasih-Nya yang besar, Tuhan Allah datang ke dunia ini. Kangge menapa Bapak Ibu? Sejatosipun Gusti Allah rawuh wonten ing alam donya menika kangge ngrangkul ngrengkuh sedaya tiyang lan nyelametaken sedaya tiyang. Pramila wonten ing Injil Yohanan bab 3 ayat 17 menika paring dawuh dumateng kula lan panjenengan bilih Gusti Allah lumantar Gusti Yesus menika rawuh badhe nyelametaken manungsa wonten ing pigesanganipun. Menyelamatkan manusia. Karena kasih-Nya yang besar Allah turun ke dunia ini, Allah menjadi sama dengan manusia untuk merengkuh manusia, menyelamatkan manusia. Nah niku manungso ingkang kados pundi dan siapa? Siapa manusia yang diselamatkan oleh Tuhan? Ibu Bapak wonten ing waosan kita kaping kalih mliginipun wonten ing serat lelakone para rasul bab 12 kala wau. Teng mriku kaparingan Rasul Petrus ngandika bilih Gusti Yesus menika rawuh wonten ing alam donya menika kangge sedaya tiyang. Kasrat wonten ing ayat 3 sekawan. Rasul Petrus ngandika mekaten, kula sampun saestu mangertos bilih Gusti Allah mboten beda-bedakaken tiyang. Sejatosipun karena katresnanipun ingkang ageng menika Gusti Allah rawuh wonten ing alam donya
merendahkan diri menjadi sama dengan manusia menika badhe nyelametaken sedaya tiyang. Boten beda-beda nih. Ateges menapa Bapak Ibu sejatosipun wonten ing pamanggih Rasul Petrus menika boten beda-bedaaken tiyang wonten ing konteks menika sejatosipun konteks tiyang Yahudi ingkang estu-estu eksklusif sekali. Eksklusif. Ingkang selamat, ingkang dipun selametaken menika nggih namung tiyang Yahudi. Yang diselamatkan itu hanya kelompok-kelompok orang Yahudi yang disebut sebagai umat pilihan Allah. Liyane mboten selamat. Nanging Ibu Bapak, punapa ingkang dipun aturaken Rasul Petrus menika membuka pemahaman bahwa Tuhan Allah hadir ke dunia ini untuk menyelamatkan semua orang. Ya sing ayu, ya sing ganteng, ya sing gak pati ayu, ya sing gak pati ganteng, ya wong Jawa, ya wong Irian, ya bangsa Indonesia, terus pundi malih Bapak Ibu. Kalau semua bangsa berarti semua orang di dunia ini sebenarnya itu menjadi sasaran karya keselamatan Tuhan. Sasaran nanging sinten to sejatosipun ingkang dipilih napa wong Kristen tok? Napa wong Yahudi mawon sejatosipun wekdal semanten Rasul Petrus niku mboten namung tiyang Yahudi mawon. Niku ateges sejatosipun Gusti Yesus rawuh menika nyelametaken sedaya tiyang. Kangge kita nggih mboten namung tiyang Kristen. Teng mriku Rasul Petrus paring dawuh dumateng kula lan panjenengan Bapak Ibu. Ingkang kagolong bangsa punapa kemawon. Ingkang ngabekti dhateng pangeran. Ingkang ngabekti, yang berbakti, yang menyembah Tuhan. Menika ingkang kaslametaken. Yang kedua ada ingkang nindakaken kaleresan. Yang diselamatkan itu yang melakukan kebenaran. Bapak Ibu, apakah semua orang Kristen itu betul-betul bisa melakukan kebenaran semuanya? Mboten nggih? Mboten napa nggih? Nggih mboten nggih. Jangan nggih sing mboten-mboten nggih. Jadi Tuhan hadir menyelamatkan semua orang, khususnya mereka yang berbakti kepada Tuhan, mereka yang melakukan kebenaran, dan itu yang berkenan kepada Tuhan. Pramila jatosipun Bapak Ibu, sampai di sini kita sumerep bilih Gusti Yesus. Gusti Allah rawuh wonten ing jagat menika badhe nyelametaken jagat, menyelamatkan semua orang. Semua orang itu yang mau berbakti kepada Tuhan, semua orang yang melakukan kebenaran menika yang diselamatkan. Walaupun semua itu mendapat bagian, mendapat kesempatan untuk mendapat keselamatan, tetapi yang betul-betul mendapat keselamatan adalah mereka yang melakukan kebenaran dan yang berbakti kepada Tuhan. Menika Bapak Ibu. Kesempatan untuk keselamatan itu terbuka kepada semua orang. Nanging mereka yang diselamatkan adalah yang mau melakukan kebenaran dan yang berbakti kepada Tuhan. Nah niku syarat-syaratnya yang pertama. Bapak Ibu, saya tidak ingin menyampaikan atau mengajak kita untuk melihat tentang syarat-syarat untuk mendapat keselamatan. Nanging saya ingin mengajak kita untuk melihat bahwa karena kasihnya yang besar itu Tuhan Allah turun ke dalam dunia untuk merengkuh menyelamatkan semua orang. Menika karya yang sungguh luar biasa besar. Menika sebuah misi Tuhan datang ke dunia ini untuk menyelamatkan, untuk merengkuh, untuk ngerangkul. Pramila Bapak Ibu, oleh alasan karena katresnanipun ingkang ageng menika, maka Tuhan Allah mau datang ke dunia ini memberikan dirinya. Memberikan dirinya tidak hanya memberi nyoh-nyoh saja. Bapak Ibu dalam hal memberi. Maka ini yang perlu kita garis bawahi. Ngapunten nggih, campur-campur mboten napa-napa nggih. Gado-gado dicampur niku tambah enak Bapak Ibu. Mangke lek namung pecel mawon nggih, kan perlu ada variasi campuran. Nggih. Senaosa menika namung alasan kula mawon nggih. Jawane ya ora pati Jawa banget.
Alasan Gusti Yesus rawuh, Gusti Allah rawuh menika memberikan dirinya tidak hanya memberi, nanging pemberian itu juga dengan satu nilai yang begitu luar biasa, inggih menika Gusti Allah karso ngasoraken sarira. Pirsa nggih, ngasoraken sarira niku napa Bapak Ibu? Merendahkan diri. Merendahkan diri, membuat dirinya yang mulia itu rendah serendah-rendahnya menjadi sama dengan manusia. Pramila Bapak Ibu, menika tunggal perkawis ingkang alit nanging dampaknya besar. Gusti Allah kersa ngasoraken sarira, merendahkan diri menjadi sama dengan manusia, alasannya pertama, karena katresnanipun, karena cintanya yang besar kepada manusia, Tuhan rela merendahkan dirinya. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu, Tuhan mau merendahkan diri menjadi sama dengan manusia, merendahkan diri serendah-rendahnya supaya Tuhan bisa menjangkau, bisa merengkuh semua orang. Nah, niki kula emut Bapak Ibu, Presiden kita Pak Joko Widodo. Jokowi ini kan termasuk salah satu pemimpin yang merakyat pertama. Pemimpin yang juga mau istilahnya niku napa? Blusukan. Daerah-daerah terpencil bahkan di pedalaman Papua pun ditembus. Jokowi orang nomor satu di Indonesia yang bukan hanya terkenal di Indonesia, tapi orang bangsa-bangsa luar pun juga begitu menghargai, begitu memuja Pak Jokowi ini. Beliau mau blusukan. Kalau tidak ada kerendahan hati tidak mungkin. Beliau mau mengunjungi orang-orang yang ya mungkin dari strata sosialnya paling rendah dalam kehidupan di sekitar kita. Kenapa Jokowi mau? Untuk blusukan mau datang ke mereka-mereka yang rendah, mau merendahkan diri itu supaya dia bisa tahu, bisa melihat orang-orang yang kecil, orang-orang yang tidak pernah dia lihat, tidak pernah diperhatikan oleh banyak orang. Pramila Bapak Ibu dalah poros derek niku Pak Jokowi. Supaya Pak Jokowi bisa merengkuh seluruh rakyatnya dari berbagai macam lapisan, maka dia merendahkan diri, dia mau blusukan. Nah, ada lagi cerita, entah saya tidak tahu siapa, mungkin seorang gubernur begitu yang juga rela bahkan turun ke selokan-selokan untuk memastikan bahwa selokan ini sudah tidak tersumbat lagi dan tidak menyebabkan bencana bagi masyarakatnya. Pemimpin-pemimpin ini mau merendahkan diri supaya apa? Supaya bisa menjangkau, bisa merengkuh mereka-mereka. Nah, Ibu Bapak adalah poros derek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Dalam hal karya yang besar untuk menyelamatkan manusia, untuk merengkuh mereka yang berdosa, untuk merengkuh dan menyelamatkan mereka yang terpinggirkan, untuk mewujudkan karya Allah yang besar itu bagi dunia, maka kata kunci yang diberikan kepada kita adalah kerendahan hati. Merendahkan diri. Ngasorake sarir. Wonten ing waosan kita saking Injil Matius bab 3 ayat 13 dumugi 17 Bapak Ibu. Bab Gusti Yesus dibaptis Nabi Yohanan. Baptisan menika kangge tiyang Kristen sesuatu yang sangat penting. Bukan hanya menandai bahwa beliau atau seorang yang telah dibaptis ini adalah milik Allah, tetapi itu juga merupakan sebuah perjanjian antara umat dengan Tuhan Allah. Bahwa mereka yang sudah dibaptis ini mendapatkan janji keselamatan dari Tuhan Allah. Nah, kangge Gusti Yesus menika napa janji keselamatan Bapak Ibu? Wong Gusti Yesus menika Gusti juru wilujeng. Nah, kenging menapa Gusti Yesus karsa dibaptis, mau dibaptis. Injil Matius menika Bapak Ibu memiliki pesan yang sangat khas ketika menceritakan peristiwa baptisan Tuhan Yesus. Monggo panjenengan mangke wonten ing dalem saged maos wonten ing Markus tunggal ayat 9 ngantos 11, Lukas 3 ayat 21 ngantos 22,
Yohanes setunggal ayat 3 kalih ngantos 3 sekawan ingkang nyerat ugi bab pambaptisan Gusti Yesus, yang menyatakan, yang juga menuliskan tentang peristiwa pembaptisan Tuhan Yesus. Kekasan dari cerita Injil Matius itu terletak pada dialog antara Tuhan Yesus dengan Yohanes Pembaptis. Ketika Tuhan Yesus datang, Injil Matius mencatat Yohanes itu bukan protes, merasa diri tidak layak untuk membaptis Tuhan Yesus. Pramila teng mriku Yohanes Pembaptis menyampaikan kepada Tuhan Yesus, sejatosipun kula menika ingkang perlu kabaptis. Kawula menika ingkang perlu paduka baptis. Lah kok paduka ngrawuhi kawula? Sebenarnya saya yang perlu dibaptis, tetapi kenapa Tuhan Yesus yang datang mohon dibaptis? Dan pada akhirnya Bapak Ibu, Tuhan Yesus dibaptis oleh Yohanes. Menika sebuah lambang, menika sebuah tanda. Tuhan Allah yang maha tinggi, yang maha mulia datang ke dunia merendahkan diri. Bahkan tidak hanya datang ke dunia, pembaptisan Tuhan Yesus menika sejatosipun sebuah pengumuman, atau kalau dikatakan oleh seorang penafsir, Pak Andar Ismail mengatakan pembaptisan Tuhan Yesus menika sebuah proklamasi. Sebuah proklamasi, kalau dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, proklamasi itu pemberitahuan secara resmi kepada masyarakat atau pengumuman kepada khalayak ramai. Tentang apa? Pembaptisan Tuhan Yesus jatosipun miturut Injil Matius menika sebuah proklamasi tentang hakikat sinten to Gusti Yesus menika. Nah, sinten Gusti Yesus miturut Injil Matius? Pak Andar Ismail mengatakan bahwa Gusti Yesus miturut Injil Matius adalah Mesias yang merendahkan diri. Yohanes mengakui bahwa Tuhan Yesus itu tidak layak untuk menerima baptisan Yohanes karena Tuhan Yesus itu Allah yang maha tinggi, Allah yang mulia. Tetapi apa yang dikatakan Tuhan Yesus tidak apa-apa. Biarlah ini terjadi supaya genaplah karya dan kehendak Allah. Gusti Yesus lajeng ngasoraken sariro, merendahkan diri untuk menerima baptisan Yohanes. Bapak Ibu dalah para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Dengan dibaptisnya Tuhan Yesus maka nyatalah pemberitahuan, pengumuman dan proklamasi bahwa Tuhan Yesus itu adalah Allah yang merendahkan diri, yang ngasoraken sariro. Ngasoraken sariro untuk apa? Untuk melakukan karya dan misi besar yang Tuhan lakukan di dunia ini. Kalau tadi di awal saya mengatakan bahwa Tuhan Allah merendahkan diri menjadi sama dengan manusia yang kita peringati kedatangannya kemarin dalam perayaan dan peristiwa Natal. Kita selalu ingat bahwa itu adalah Allah yang merendahkan diri. Allah ingkang ngasoraken sariro untuk melakukan misi besar di dunia ini. Nah, Ibu Bapak ingkang dipun tresnani dening Gusti, kata kunci untuk kita renungkan bersama, kados pundi kita bisa merengkuh menjangkau semua orang, maka kata kuncinya adalah kerendahan hati, merendahkan diri. Gusti Yesus minangka Allah menika mau merendahkan diri supaya apa? Supaya bisa menjangkau semua orang. Pak Jokowi juga mau merendahkan diri supaya bisa melayani seluruh lapisan masyarakat. Maka kalau kita mau umumkan, kalau kita mau ambil ini menjadi sebuah pembelajaran bagi kita. Bapak Ibu, tahun 2023 ini ada banyak harapan yang mau kita rengkuh. Ada banyak harapan yang mau kita capai dalam kehidupan kita. Entah itu untuk kepentingan ekonomi kita, untuk kesejahteraan hidup kita, atau relasi kita dengan sesama kita. Maka kata kunci untuk kita bisa sukses, untuk kita bisa merengkuh semua harapan-harapan kita adalah dengan kerendahan hati. Kita mau merendahkan diri. Kula emut Bapak Ibu wonten setunggal pembelajaran wekdal saya kuliah. Salah satu dosen saya mengatakan demikian Bapak Ibu, ketika kamu masuk ruang
kuliah ini. Maka berpikirlah dirimu itu seperti gelas yang tidak terisi penuh, separuh saja. Karena kalau isinya penuh, maka pembelajaran apapun yang kamu terima, yang kamu dapatkan itu akan meluber keluar. Karena kamu merasa bahwa dirimu itu penuh. Karena kamu merasa bahwa kamu itu sudah sempurna dalam kehidupan. Tapi dengan memahami separuh saja, maka ada ruang di mana kamu akan diisi dengan suatu hal yang baru. Bukan kosong. Karena setiap kita sejatinya memiliki potensi yang sudah diberikan oleh Tuhan Allah. Menika gambaran yang menurut saya begitu luar biasa. Ibu bapak gesang kulolan panjenengan menika adalah sebuah proses. Hidup kita itu adalah proses yang menuju kesempurnaan. Tetapi mari kita melihat, seringkali dalam kehidupan kita, kita merasa bahwa kehidupan kita itu sudah sempurna. Anti kalau kritik, kita tidak mau menerima kritik, tidak mau menerima masukan, bahkan kita merasa bahwa apa yang sudah kita lakukan itu sudah tidak ada tandingan. Maka disitulah Bapak Ibu kita tidak akan mampu menjangkau semuanya. Karena kita akan berhenti dibatasi dengan kemampuanku sampai pada titik ini. Tetapi ketika kita menghayati bahwa kehidupan kita belum sempurna, kita hidup ini berproses untuk menuju kesempurnaan, maka disitulah terbuka ruang untuk kita bisa merengkuh semuanya. Kita menerima kritik, kita menerima masukan untuk semakin membuat kehidupan kita baik, membuat kehidupan kita lebih baik dari hari demi hari. Pramila, kata kunci yang diberikan Tuhan kepada kita menjadi pesan bagi kita hari ini. Monggo, gesang kita berjuang untuk memiliki hidup yang mau merendahkan diri. Mau memiliki hati yang rendah, lembah manah. Kita mau merendahkan diri ngasoraken sariro. Ada ungkapan yang menurut saya menarik dari sebuah lagunya Sujiwo Tejo. Sugih tanpa bondo, digdaya tanpa aji. Ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Menang tanpa ngasorake, ngluruk tanpa bolo. Bisakah kalau kita mau merendahkan diri Bapak Ibu? Wis lah, masa yang kita hadapi 1000 orang yang jahat pada kita, ora duwe bolo kita bisa menang. Pramila monggo Bapak Ibu, dawuh pangandikanipun Gusti menika kita upadi, kita upayakan, kita perjuangkan supaya kita memiliki hati yang lembut, kita memiliki kerendahan hati, kita mau untuk merendahkan diri, khususnya di hadapan Tuhan, supaya berkat-berkat Tuhan itu terus mengalir dalam kehidupan kita, semakin kita diberkati dan semakin kita disempurnakan oleh Tuhan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Sarengan kita lumebet wonten ing wekdal hening. Kawula sami ngaturaken panuwun Duh Gusti. Sabto pandika paduka ingkang sampun kawula raosaken, kawula gegilut sarengan estu-estu gugah manah pertos kawula. Kangge kawula ngupadi gesang ingkang wanuh kalian karsa paduka. Kawula kaparingan manah ingkang lembah. Kawula kaparingan gesang ingkang karsa ngasoraken sarira. Lumantar berkah peparing paduka menika kawula saged nyampurnakaken gesang kawula. Matur nuwun Duh Rama, mekaten panyuwun kawula. Amin. Bapak Ibu dalah para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga sarengan kita ngrepekaken pamuji Kidung Pasamuan Jawi angka 289. Kita pujakan pada setunggalan kalih.
suci ing tias kula Gusti mugi ngucapken tias kula Padha kalih sumangga cahya paduka amadhangono tias kula. Sumangga cahya paduka amadhangono tias kula mugi babateng ing dosa pinirato sadoyo Gusti kang setya paduka kula ndelaken mugi parendhedhakaken roh suci ing tias kula Gusti mugi nucekaken tias kula Pasamuan kagunganipun Gusti, sesarengan kalian umatipun Allah ing sadengah papan saha panggenan, sumangga kita ngenggalaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken sesarengan pangaken pitados rasuli. Pasamuan katuran sami jumeneng. Sahadat 12 inggih punika pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta Raden inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan kaaturan sami lenggah. Bapak Ibu dalah para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti ing samangke kita sarangan badhe nampi penekanan pawartos pasamuan ing minggu menika. Saya menyampaikan dengan bahasa Indonesia. Bapak Ibu yang dikasihi dan mengasihi Tuhan Yesus Kristus, kami akan menyampaikan penekanan warta jemaat untuk kegiatan-kegiatan jemaat yang terdekat. Yang pertama adalah Majelis Jemaat Tanjung Perak mengucapkan terima kasih atas persembahan 2 buah stand mic dari warga wilayah Efesus. Kiranya menjadi berkat bagi pelayanan kita semua di dalam berjemaat. Tuhan Yesus memberkati. Yang kedua adalah pemeriksaan keuangan oleh KP2J. Akan dilaksanakan pada hari Minggu, ini adalah yang terakhir, 8 Januari 2023 setelah ibadah pagi ini. Mohon perhatian bagi seluruh sekretaris-sekretaris keuangan, Komisi Pokja Wilayah dan Kepanitiaan, atau PABG untuk mempersiapkan laporan keuangannya guna sebagai materi sidang tanggal 10 Januari nanti.
Tuhan Yesus memberkati pelayanan Bapak Ibu sekalian. Yang ketiga adalah sidang majelis jemaat. Yang pertama nanti akan dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 10 Januari pukul 18.00. Mohon kehadiran seluruh anggota majelis jemaat dan warta ini sebagai undangan. Yang keempat adalah ibadah syukur awal tahun Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 15 Januari 2023, minggu depan, pukul 7.00 secara bersama, dan ibadah hanya dilaksanakan satu kali. Jadi pagi saja, sore tidak ada ibadah, yang di dalamnya nanti meliputi ada beberapa hal, yaitu ada pembagian celengan untuk kado Natal tahun 2023, kemudian ada pembagian amplop persembahan bulanan atau amplop kuning, dan nantinya yang menjadi perhatian kita semua bahwa nanti dress code seluruh warga jemaat memakai dress code profesi. Jadi yang masih dinas swasta ataupun negeri, guru, dan lain sebagainya, silakan memakai dress code profesi, dokter, perawat, dan lain sebagainya. Ya, bebas dan rapi, sopan. Oke, begitu untuk untuk syukur awal tahun. Kemudian yang kelima adalah atestasi keluar. Pelayan harian Majelis Jemaat GKJW Tanjung Perak telah menerima permohonan atestasi keluar dari keluarga Bapak Rebut Darmawan wilayah Filipi. Di dalamnya ada Ibu Ken Stidi Rebut Darmawan dan juga Saudara Dian Bahari Suryawan. Ke GKJW Jemaat Swaru, Malang, dan Majelis Jemaat mengucapkan selamat bersekutu dan berpelayanan di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati keluarga Bapak Rebut Darmawan sekalian. Kemudian yang keenam adalah ibadah dan perayaan Natal KPAR akan dilaksanakan pada hari ini setelah ibadah pagi ini, 8 Januari 2023 pukul 9.00 di gedung gereja. Mohon perhatian seluruh orang tua, baik anak dan remaja, untuk menghimbau anaknya atau ikut menyertakan anaknya di dalam kegiatan ibadah dan perayaan Natal KPAR. Tuhan Yesus memberkati. Kemudian yang ketujuh, GKJW Jemaat Tanjung Perak menerima mahasiswa atau PPL mahasiswa Fakultas Teologi Universitas Kristen Satya Wacana atas nama Saudari Kori Evata dari Jemaat Purwodadi Lenggok Sono mulai tanggal 2 Januari hingga nanti tanggal 23 April 2023. Beliau kalau disebut adalah stase Mbak Kori Evata yang akan magang istilahnya di Jemaat Tanjung Perak. Mohon perhatian seluruh warga jemaat, dan saat ini sekaligus kami perkenalkan beliau untuk maju ke depan untuk memperkenalkan diri. Keaturan Saudari Stase Kori Evata, monggo. Beri aplaus. Oke, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, saya ucapkan selamat pagi. Terima kasih, saya bersyukur pada pagi hari ini Tuhan memberi kesempatan kepada kita semua untuk berada dan bergabung dalam ibadah pada pagi hari ini. Izinkan saya untuk memperkenalkan diri begitu. Tadi sudah sempat disebutkan sama Pak Wawan, nama saya Kori Evata, bisa dipanggil Kori. Asal saya dari GKJW Purwodadi Lenggok Sono, Majelis Daerah Malang 4. Sami-sami pesisir Bapak Ibu. Nanging di sini lebih panas mungkin ya, begitu. Nah,
Kenapa saya bisa ada di antara panjenengan semua pada saat ini? Karena saya juga sebagai mahasiswa utusan Fakultas Teologi Universitas Kristen Satya Wacana angkatan 2019 yang akan melaksanakan stase di GKJW Tanjung Perak mulai tanggal 2 Januari sampai 23 April nanti. Jadi di sini saya secara pribadi memohon bantuannya, dukungannya dari panjenengan semua untuk awal dari proses belajar saya, bagaimana mengenal kehidupan di jemaat begitu. Nah, untuk lebih lanjutnya bisa nanti kenalan di belakang. Saya sekarang sementara tinggal di Kapanditan bersama dengan Bapak Stevi dan Bu Yoka dan juga DL. Ya mungkin itu saja. Dan semoga perjumpaan kita juga tidak berlalu begitu saja. Ini juga bisa menjadi awal kita berbagi kehidupan, menghasilkan berkat satu sama lain. Dan selamat mengikuti ibadah kembali. Selamat hari Minggu. Status di belakang Pak, kontak-kontak. Ya, Tuhan Yesus memberkati, sehat untuk kita semua. Terima kasih Mbak Stase, Kori, nanti membantu kami di kemajelisan di notulensi rapat PHMJ. Untuk statusnya kalau minta nomor HP-nya nanti di saya saja Bapak Ibu. Ya, saya sudah punya nomor HP-nya. Kemudian tambahan Bapak Ibu yang terakhir adalah pelayan harian Majelis Jemaat mohon maaf kepada seluruh warga jemaat terkait dengan kenyamanan parkir yang saat ini terganggu karena ada perbaikan atap parkiran. Mohon dukungan seluruh warga jemaat baik melalui doa sehingga kelancaran bisa terjadi dan juga pendanaan. Demikian informasi penekanan warta jemaat yang bisa kami sampaikan untuk kegiatan jemaat yang terdekat. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Wawan selaku sekretaris jemaat, juga selamat datang Mbak Kori dalam pelayanan di GKJW Jemaat Tanjung Perak. Semoga kerasan. Baik, Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, sumangga sarengan kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Kita berdoa untuk setiap rencana-rencana kegiatan pelayanan kita, juga segala pergumulan dalam kehidupan kita. Monggo kita ndedonga. Kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka Duh Gusti, ngaturaken agenging panuwun saha raos syukur. Estu kawula ngraosaken panganti paduka, sadangunipun kawula nglampahi lan nindakaken pangabekti enjang menika. Paduka sampun karsa medhar sabda dumateng kawula, mugi sabda pangandika paduka estu-estu dados dilah sumbering kegiatan iman kapitadosan kawula. Enjang menika Duh Gusti ugi kawula masrahaken kawontenanipun gesang kawula brayat boko brayat, sedaya kamomotaning gesang, sedaya pergumulan, sedaya permasalahan-permasalahan ingkang kawula hadapi, lan sedaya beban-beban wonten ing pigesangan kawula. Paduka nyumerepi Duh Gusti, punapa ingkang dados pergumulan wonten ing pigesangan brayat kawula piyambak-piyambak. Enjang menika kawula sarengan nyuwun kegiatan saking paduka, nyuwun pitulungan saking paduka. Mugi Gusti karsa paring kegiatan so paring pitulungan dumateng lampahing gesang kawula, satemanggen kawula ngadepi sedaya pergumulan kamomotanipun gesang, kawula saged ngadepi menika kanthi kendel. Semanten ugi kawula ngadepi menika kanthi estu-estu saged ngraosaken suka bingahing manah. Duh Rama kasuwargan, enjang menika ugi Duh Gusti kawula masrahaken sedaya usaha pendamelan so pambudidaya kawula piyambak-piyambak. Kawula pitados lan kawula mangertos Duh Gusti paduka sampun berkahi kawula lumantar sedaya pendamelan kawula, sedaya usaha-usaha kawula ingkang sampun kawula lampahi wonten ing pigesangan kawula.
Berkah paduka ingkang sampun paduka luberaken menika duh Gusti estu dados sumbering pangrimatan wonten ing pigesangan kawula sami. Pramila kawula nyuwun duh Gusti paduka ugi karso paring kekiyatan dumateng kawula sami, paring bagas kesarasan, paring roh tanggel jawab satemah anggen kawula nindakaken sedaya tugas tanggel jawab wonten ing pendamelan kawula saged lampahi kanthi sae. Kawula pasrahaken anak-anak kawula anggenipun ngupadi berkah, ngupadi sedaya cita-cita lan harapan-harapanipun. Mugi Gusti ugi tansah paring kekiyatan, paring berkah. Anak-anak kawula ingkang samangke lenggah wonten ing papan pasinaon, wonten ing kelas PAUD, maten ugi ngantos ing perguruan tinggi. Mugi Gusti ugi tansah njangkung paring semangat, paring ketekunan anggenipun sinau satemah punapa ingkang dipun gayuh menika kasembadan wonten ing pigesanganipun. Masrahaken ugi putra-putraning pasamuan ingkang samangke ngupadi pendamelan, ngupadi pasangan hidup, jodoh, paring paduka. Mugi Gusti ugi tansah nganti anggenipun sederek-sederek kawula menika ngupadi sedaya harapan-harapanipun. Kalau gimasrahaken pasangan-pasangan muda ingkang ngantu-antu berkah paduka sedaya punapa ingkang dados pangajeng-ajengipun sae menika pendamelan, sae menika kabingahan, karahayon wonten ing pigesanganipun brayat, semanten ugi ingkang ngantu-ngantu momongan. Mugi Gusti karso paduka kasembaten wonten ing pigesanganipun sederek-sederek kawula menika. Masrahaken warga adiyuswa ning pasamuan wonten ing karingkianipun badan ingkang sampun yuswa, kawula nyuwun paduka ugi karso paring kekiyatan, paduka paring katentreman wonten ing pigesanganipun tiyang sepuh kawula menika, satemah anggenipun nglampahi pigesangan estu-estu tiyang sepuh kawula menika saged nglampahi kanthi sukorno lan sukobingahing manah. Matur nuwun duh Gusti, kawula mangertos bilih berkah paduka matumpa-tumpa wonten ing pigesangan kawula. Pramila ing samangke ugi duh Gusti kawula sarengan saos bekti dumateng paduka lumantar pangabekti enjang menika. Kepareng ugi duh Rama kawula masrahaken sederek-sederek kawula ingkang samangke boten saged sesarengan mangun pangabekti ing enjang menika. Sederek-sederek kawula ingkang samangke sakit, kawula ngengeti wonten ing pigesangan kawula wonten ing pandonga kawula menika. Sederek kawula ingkang samangke sakit inggih menika Bapak Mansurya Tambal, Bapak Purwanto Helisa, Bapak Mukti Prayitno, Bapak Suyatno, masa-masa pemulihan kangge Bapak Dharma Hadi Martana, semanten ugi Bapak Mangutu Wandiru, kawula ugi masrahaken Bapak Subejo, kawula masrahaken Ibu Elizabeth Yuni, semanten ugi Ibu Doso Kriswati. Aning samangke kawula ugi masrahaken sederek kawula Bapak Erwin Wahyudi ingkang samangke menjalani proses perawatan wonten ing griya sakit. Gusti Allah Rama kasuwargan sumbering berkah, mugi paduka paring kekiyatan, paduka paring bagas kesarasan dumateng sederek-sederek kawula menika. Lumantar tetedan unjukan semanten ugi obat-obatan ingkang dipun konsumsi menika saged dados sarananing berkah kekiyatan bagas kesarasan kangge sederek-sederek kawula menika. Maligi ugi pandonga katresnan saking brayat sedaya menika ugi dados sarananing kekiyatan kangge pemulihan sederek-sederek kawula menika. Matur nuwun Duh Rama kawula pitados pilih paduka karso paring pitulungan dumateng sederek-sederek kawula menika. Kepareng ugi kawula masrahaken gereja paduka mliginipun wonten ing Gereja Kristen Jawiwetan. Kawula masrahaken para pemimpin-pemimpin pelados-pelados paduka wonten ing aras majelis agung, majelis daerah semanten ugi wonten ing majelis-majelis jemaat. Paduka paring kekiyatan, paring roh katemenan anggenipun lelati wonten ing Gereja Paduka. Satemah lumantar kastianipun lelati Gereja Paduka menika saged dados ruang damel paduka wonten ing alam donya menika. Gereja Kristen Jawiwetan Pasamuan Tanjung Perak ugi paduka berkahi. Paduka kiyataken kawula saged nindakaken sedaya tugas tanggel jawab timbalan kawula wonten ing pigesangan kawula.
Paduka berkahi pini sepuing pasamuan sodia kening pasamuan. Paduka berkahi badan-badan pembantu. Saya menika komisi-komisi semanten ugi pokja tim-tim pelayanan lan pengurus-pengurus wilayah. Mugi lumantar peladosan sederek-sederek kawula asma Paduka kaluhuraken. Kawula masrahaken kegiatan-kegiatan ingkang sampun dipun rencanakaken ingkang sampun tumata. Dinten menika anak-anak ing pasamuan badhe mahargya pengetan wiyosipun Gusti. Semanten ugi majelis ing pasamuan badhe ngawontenaken sidang majelis jemaat ingkang sepindhah ing taun 2023 menika. Lan sedaya rencana-rencana kegiatan ingkang sampun tumata mugi Gusti tansah nganti lan Gusti karsa nyekapi sedaya kabetahanipun. Lan mugi Gusti sedaya peladosan menika estu-estu kangge kaluhuran asma Paduka sanes kangge kaluhuraning kawula manungsa ing alam donya menika. Matur nuwun Duh Rama, kawula masrahaken para pemimpining bangsa negari kawula, presiden ngantos ing jajaran ingkang alit wonten ing padusunan wonten ing RT RW, mugi para pemimpining bangsa negari kawula estu-estu saged mimpin kawula kanthi adil lan wicaksana satemah karaharjan, karahayon, katentreman saged tuwuh wonten ing bangsa negari kawula Indonesia menika. Matur nuwun Duh Rama, ing samangke kawula ugi badhe mungkasi pangabekti menika. Kawula badhe wangsul wonten ing pamondokan kawula piyambak-piyambak, mugi Roh Paduka ingkang suci tansah nganti satemah kawula saged dumugi wonten ing griya kawula piyambak-piyambak manggih kawilujengan. Pandonga panjuwun kawula menika kawula pasrahaken wonten ing Gusti Allah Rama ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus minangka juru wilujeng kawula ingkang sejati ingkang sampun mucal kawula ndedonga inggih menika pandonga Rama kawula. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucena, kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan lampahan ing bumi kados wonten ing swarga. Mugi maringi rejeki kangge ing dinten menika. Mugi ngapunten kawula kados kula ngapunten ing tiyang kang lebak dhateng kula sampun negahaken kawula ing panggoda nanging Tuhan uwalken saking piawon Tuhan kagungan kraton swarga lan wisesa makamulya saringa. Bapak Ibu, kita kaparingan wekdal atus atur panuwun dumateng Gusti lumantar pisungsung ingkang sampun kita cawisaken. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani Gusti, semoga kita ngaturaken pingsungsung lan ngengetono dhateng pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking Rom 12 ayat ingkang kaping 9. Kang iku para sadulur
margo saka sih karemirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe, padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci sarta kang dadi kaparenge Gusti Allah, yaiku pangibadahmu kang sejati. Amin. Sumangga kita nyaosaken pingsungsung kita ing ngarsanipun Gusti kanthi kita ngrepekaken KPJ ingkang saking 157 pada setunggal ngantos dumugi 3. Caosna pisungsungmu. Bapak Ibu lan ingkang dipun tresnani Gusti, kaaturan sami jumeneng. Monggo kita aturaken pisungsung kita ing ngarsanipun Gusti. Monggo kita tetunggu. Rama kasuwargan, Rama ingkang kawula sembah ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Ing wekdal menika kula saos syukur karena paduka sampun paring berkah dumateng kawula sedaya. Kawula sedaya saged bangun pangibadah lan mirengaken sabda mulya paduka sarta nyaosaken pingsungsung sae inggih menika pingsungsung mingguan, syukur, prasedasan, pembangunan sarta pisungsung ingkang sayekti ingkang sampun paduka kulengaken dumateng kawula sedaya. Kawula ugi nyaosaken pisungsung arupi piladosan saking patugas organis, sound leader, multimedia, sound system,
sarta tim prokes lan pingsungsung sanesipun. Mugi paduka tampi kangge sarana pakaryanipun paduka ing GKJW Pasamuan Tanjung Perak. Kala ugi ndedonga kangge sok sintena kemawon abdi paduka ingkang kaparingan tanggal jawab ngelola pingsungsung menika, mugi maringi roh kawicaksanan ajrih dumateng paduka, tenebihaken saking piyawon Gusti, sakedap malih kawula inggih badhe mengkeraken saking papan pangibadah menika. Wangsul ing griya kawula piyambak-piyambak. Mugi paduka ngirit lampah kawula saking pangibadah menika ngantos dumugi griya kawula piyambak-piyambak. Mekaten Duh Gusti, atur lan pandonga kawula. Kawula unjukaken ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Jemaat taksih jumeneng. Bapak Ibu dalapur sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pangabekti kita sampun purna. Pramila sumangga kita wangsul kanthi suka bingeng manah nindakaken sedaya tugas tanggal jawab kita kanthi setya tuhu. Kita pitados bilih Gusti Allah lumantar Gusti Yesus Sang Kristus tansah nyataken kita nindakaken sedaya tugas timbalan saha peladosan kita wonten ing pigesangan kita sami. Sarengan kita mundur wangsul wonten ing pigesangan kita kanthi ngrepekaken pamuji Kidung Pasamuan Jawi angka 231 ayat 1 kalih. Gusti adawu yen kita sami kinen katyo lilin kang amadani supaya saben wong padang ingati mangluhurake yang mo suci saka suwarga Gusti mirsani nganti lilin kang benter lan kang mati Gusti sirsa apa iki urip kadya lilin kang madani. Sarengan kita tampi berkahipun Gusti lumantar abdinipun. Siramat so tentrem rahayu ingkang pinakanipun saking Gusti Allah Rama kita ingkang kawadhar wonten ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus lan patunggilanipun Sang Roh Suci. Mugi lulus mring pasamuan wiwit ing dinten menika langgeng ngantos ing wekasaning jaman. Amin. Aturan wekdal sami sidhem sawetawis. Pasamuan kekasihipun Gusti mekaten lampahing pangibadah dinten menika mugi pangabekti menika dados sumbering daya kegiatan iman lan kapitadosan kita. Minangka pradataning pasamuan
ngaturaken sugeng dinten Minggu, sugeng nindakaken sedaya tugas tanggal jawab kita. Tansah jagi kesehatan, Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Demi sang